Sugeng enjing, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Bu Ulfa wonten pasinaon basa Jawi kelas 11 SMK Taruna Jaya Prawira Tuban. Nah, bocah-bocah mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan lan ampun supe njagi protokol kesehatan dhateng pundi kemawon. Nah, pasinaon dina iki sampean kabeh bakal nyinaoni ngenani aksara Jawa ya. Bab kaping 3 utawa bab pungkasane semester genep iku ngenani aksara Jawa. Lah, kompetensi dasare wonten mengidentifikasi, memahami, nganalisis aksara Jawa utawa carakan. Banjur membaca cepat teks wacana sastra utawa non sastra beraksara Jawa. Nah, tujuan pembelajaran saged diwaos ya. Langsung mawon dhateng materi bab 3 aksara Jawa lan sengkalan. Nah, sing kapisanan sing bakal disinaoni ngenani aksara Jawa yaiku ngenani tandha wacan. Dene yen sampean ngenani aksara Jawane ana cara kebiasaane kuwi kan wis disinaoni mulai sampean SD nganti SMP pasangane ya to. Nah, saiki ngenani tandha wacane. Nah, nalika nulis aksara Jawa klebu nulis angka Jawa ing sajrone kudu gatekake tandha wacane. Tandha wacan sing lumrahe digunakake sajrone nulis aksara Jawa ing antarane yaiku ana padha adeg-adeg, padha lungsi, padha lingsa lan padha pangkat. Apa wae to iku? Lah, yen ning ngene bahasa Indonesia utawa ing gedrike latine ku kaya titik, koma, gitu, petik, lah kados mekaten. Nah, nomor setunggal wonten adeg-adeg, padha adeg-adeg ya. Iku wujude lah kaya garis strip loro iku. Sadurunge ukara, sadurunge nulis kalimat dadi kudu ana padha adeg-adege. Iku kanggo panganggone kanggo miwiti nulis padha utawa bait utawa ukara. Dadi saben nulis aksara Jawa gawe kalimat utawa gawe bait kudu diwiwiti kanthi gunakake padha adeg-adeg. Wonten tuladhane ya to, diwiwiti padha dhisik lagi. Aku bisa ya, ning ngene tuladhane niku wonten padha adeg-adege, banjur ing pungkasane ukara uga ana titike ya. Banjur nomor kalih wonten padha lungsi. Padha lungsi eling-eling ana padha lingsa, ana padha lungsi. Yen padha lungsi iku titik. Dadi ditulis ing pungkasane ukara utawa kalimat utawa padha. Nah, panganggone wonten kalih. Ya. Jadi panulisane ku ana rong macem kanggo padha lungsi. Sing kapisanan yaiku pungkasane ukara mawa aksara menga. Mula padha lungsi katulis jangkep. Dadi yen enek ukara kok pungkasane kok huruf menga utawa huruf vokal iku padha lungsine ditulis jangkep. Ya. Tuladhane aku lunga karo ibu. Lah, burine kan huruf vokal. Dadi kuwi gunakake padha lungsi jangkep ditulis loro. Nah, ya tau biasa iku yen burine huruf vokal a i u e o ya. Banjur sing B pungkasane ukara sigeg. Jadi pungkasane ukara iku huruf konsonan. Iku panulisane ora nganggo padha lungsi jangkep nanging dipangkon dhisik lagi ditulis padha lingsa. Ora padha lungsi, padha lingsa utawa padha lungsi ora jangkep ditulis siji tok. Ya ta? Lah ana aku lunga karo bapak. Bapak kan gurine K, mati, dipangku. Nah, sabanjure ana nomor 3 padha lingsa iku koma. Panulisane kanggo A sadurunge tandha koma tinemu aksara menga, mula padha lingsa kudu ditulis jangkep. Ya. Dadi yen ngarepe kok huruf menga ditulis jangkep. Menga huruf vokal kayak mau ya. Banjur sing B wonten sadurunge tandha koma tinemu aksara sigeg, mula padha lingsa ora perlu ditulis nanging migunakake pangkon. Ya. Dadi gunakake
pangkon yen nggunakake apa aksara sigek ora aksara vokal. Banjur wonten pada pangkat. Pada pangkat iku panganggone kanggo nulis tandha titik loro, tandha petik loro, nulis angka Jawa lan mbedakake aksara lan angka Jawa, angka liyane, aksara liyane, to. Jadi tuladhane teng ngriku wonten aku tuku gula 5 kilo. Nah, huruf 5-ne iku ditulis nggunakake angka kanthi dilambangi petik. Dadi ana bedane. Oh, nek ana petik loro iku berarti kanggo nulis angka. Oh, iku jenenge SMK singkatan dadi ana petike. Kanggo ganteni tanda petik digunakake pada pangkat ya. Dadi tandha wacan kuwi mau ana 4. Pun supe sampean disinaoni kanthi tenan. Nah, cekap semanten saking Bu Ulfa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.